Suati sing rewel koyo ngono sik wis gede ya. Aku kerasa seneng banget ndelok anakku wis gede lho, Kang. Wis iki wajah dunyen Rawuh gede wes. seneng Suati ora Janji makanya. Wis gak usah melo lho, Kang wis arep wis gede. Mangkate dia lho ta. Wis warti. Ya ya bapakmu amtene pasar blonjo kowe aja melo. Ya terus kepiye lah kalau melok? Aku turu, Bang. Ya mbak aku melu. Mas gede. Melok ae. Cilik ae, Pak. Gak usah melo kok. Resi ae ning Wangi-wangi aku resi-resi ya. Ya wis ngono lupa aku di omahe. Kowe aja rumah aku durung tekan. Ya iya. Bayo, bayo. Nang neng nung. Oke Bu, dia kasih bocor. Bocor. Nggih. Assalamualaikum. Ya waalaikumsalam. Apa ning ndi kau? Ndi kau?
Gelengi bocor ta. Pus. Opus kabeh. Pus. Bocor. Longgo kelumus. Lempal. Sempak kepus. Salin. Ya. Ana pempres. Doan kok ning warung. Aras-aras ngulon. Cung ulen wae ngetan ben. Ini kene rada mono. Ya, aduh kapotok saya mesti asate. Alah, dasare semula pawakan kepus ya iki wis. Bawa-bawakan kepon. Ya istri kan. Sikile kari gareng ngomong. Udah kan bokong kepus kabeh. Longgo jan kanggo asat. Wong pasane biar iku plasterane sing kembung. Alah, sobo-sobo nelpon isin ku arep penting pari saya. Ngene lho Panjenengan ya cepet-cepetan ae ya. Ah. Ya aku iki dikongkon bapake lho Panjenengan nyelu sampean. Wis padha-padha nyekel HP ngono wadon. Kedua paketan kalau Panjenengan. Wah, ajeng paketan kok nang umyah semambur umyah. Paketan yang bruk. Udah bangsa sapi bareng ya. Alah, penting yang isun. Sinten sampean sapa panjenengan? Mae, Iki penting kok mae. jare diko kan penting kang isun. Sinten sapa? Mae, Yo wis. alah. Asik. Sapa? Kang nyeluk diko bapake mboten penting kang kula. Enten kepentingane sapa laras mawon. Ya pentingnya bapake lho Panjenengan ya ana wis gawe paketan. Wis tempo dikocok-kocok ngono. Monggo pulsa lesake iki ani wis. Emane pulsa kelalen. Ono kaya rongkonge ae. Am biasa pulsa. Nah, alasannya ono ya. Piye panjenengan? Kepentingannya barang. Pentingane? Ah, Lah mungkin panjenengan ya. Rungokno kok ngomong. Untuk ngomong iki rungokno. Masalah, kaya toleh-toleh. ngomongnya sapa? Ya kayak gua ngidek mari wis. Wis diperintah dicek ya. Paham wis. Wis, Sekarang oh jengar. sebelum wis hari ini ya. Ya gua takon sulung, monggo ngomong sulung. Ya mungkin panjenengan ya. Ah, Ya mau kan sorry tak tinggal ning omah. iya. Aku perlu jadi pasar. Bener. Pas aku teko, enek tamu semene. Ya aku isin apa nih kok, makanya aku dulu tolong karo sampean. Ngono ceritane. Bulan di wong belajar enom. Dari jadi wong modern. Kenapa ketemu kan panjenengan kok? Wah, moro-moro jadi tobyek. Wong kesane ana tamune anak enom isin. Kemarin nih. Mau tahu yo. Jelas panjenengan panjang moro. Oh, maling yang mae luput. Pikir yang kamu wadone. Diteleponi sapran ning nangkat. Nah, kalau di kubrain ada perintah wong tobyek. Ya kontak kan bunda nih panjenengan kok, masih dikongkon. Kapan yo? Bodoh kayak mengkorok kok. Bagian panjenengan kok. Makan wayang ngene iki. Ya. Mungkin pin mengkorok panjenengan kok. Kok ngembrek ya. Ditinggal yang pasar wong tet kan apa namanya? Lebok wong lanang. Kok kita jaga kok kayak pojok di. Sembiae ya. Apa ditinggal wong tuwek menyang, anak wis dewasa, ana ngundang wong tuwek resik-resik. Iya iya Pak Jano, orang resik juga. Resik-resik barang. Kamu ke siapa? Manuk kebiapa itu rucal-rucal. Recik-recik manuk kebiapa ya. Polisi panjenengan kok. Hah? Polisi jare. Recik-recik manuk kebiapa.
Soalnya akhirnya mau tarik manuk. Oh, tak krowo. Wis jasare anake wong kang kecil. Karena ono bianyu ya. Anake ya loro. Tapi dari kamu deh. Iya, iya Pak Janoko. Wis kenal. Lah, kang wadon ngurus, kang lanang ngurus, kompas tetap. Assalamualaikum. Sagah. Tiang putih deh. Tiang putih. Lengsengan. Oh, Kampung Mandar. Pantesan tukang golek remis. Ya pakai. Jangan tukang golek remis. Alah. Anu siapa teh? Ah, Sumito. Suwarno. Makanya ngomong-ngomong juga kok kan jelas. Mau keneng. Ojo ngercak. Kok mau meretok di utangku Sumito? Masalahnya Suwarno. Aku jalan mangke. Kalian jari Suwartai. Aja itu apa? Tirabai. Geram. Ya enak. Gore. Rasa diliki solong. Kanjak. Keri. Allah. Sogok-sogok. Apa jangan jadi udah ditilikai? Janoko. Tiliki panganan lah tiliki gua. Kayak podo yang iseng. Turun kenal tele. Edo mau ayu. Allah. Sila. Udah. Iya, Pak Janoko. Apa? Piye? Suwarno. Suwarno. Itu kelensengan. Pelasengan. Ah, tukang parkir. Parkir. Tujuannya apa lho? Mereka keren jadi Suwartai. Oh, apa di rumah Inggih dak rumah tangga. Ya Suwartai wong tiyang es nggih tajak nggih purun mawon. Ah, Statusnya apa? Wis status. Duit wajib. Ini kok kayak kurang jelas ya kita. Pantong gedang. ya jadi sing tipu biain ya wis cukup. Lah. Cetok jam kok. Pakai rong iriang kok. Pancing ta lonjot teh. Lanjut taruh di pol di Pak Janoko. Apa? Nanti rodo wadon. Apa harusnya suka nakal Pak Janoko? Dot. Maksudnya kudu takon konjan. Ya lanjut ta budut ngono Pak Janoko. Wong wis kang takon wis sok wae kang takon. Marai ya tapi ngongkon. Jadi iku wis tubek ngek ga yo. Ya kok ora dipilih, aso wanceng ambil perawan ya dipilih. Barsingan yang butuh tubek iku iki ya. Iya, alah sepurone. Wong tuwa aku kudu keciku teh. Pancing. Sing duwe simpenan maneh. Lho kan benar. Alah. Sabune weruh. Ya panjang deh. Nah, kayak jingkung tak nang. Iya. Wong kamu suntai. Wong dino bebak wis. Ya kepiye lho Pak Janoko? Nggih mriki nglanjari Suwarti sejak rumah tangga. Suwarti nggih pun mawon. Aku iki gak pengen mantu Pak Janoko. Wong kang jojo bocah, anu panjang sepatumu. Sing penting bocah aja senenge mari Pak Janoko Ya ya. nggih. Wis tanggung jawab. Ya nggih, kang penting niku jojo padha rukune, keluarga kang tentrem kan. Ini lho Pak Janoko aku njaluk tolong meneh mbek sampean. Terus apa maning? Ayo. Sampean aja salah kesuwen ngomong arek iki durung kaya wis golek apa ngono. Oh, langsung dibersihin kan. Monggo pun. Janoko. Di pengulune. Pengulune iki. Iki pengulune. Jadi pulau.
Rata mlebune mewah Ono salah ngono apa jenoko? Masalah dilujuk-lujuk. Masa sing duwe sultan. Piye? Serang kepinterane lebih sampai luput ya nikai. Untuk repot ono jenoko pengulune masalah. Ora lagi wedhus kowe. Ini masa kepulau. Barang Kepalanya pulau. jenok Cek digadiko Yo lempet ngono jenoko. Ya masih begini beda peces ya. Kok kepala? Pengulune kupinge gendeng nah yo. Wow. Kang celuk kawitan ae. Matae kayak cemeng ah. Kepundi nih kai? Kemudian di mrene, jaluk tolong nyalamakan putu disun. Nami nih Sultan. Suwarno kang lanang, Suwarti kang wadon. Yang dia pun diangkatin kai. Yang ye, miane cepat. Biaya ra lulas sih kai. Ini kok mengarep kono. Mengharap. Iya. Mantong. Sapa jan tangkan dong. Dia. Ayo jenoko. Ayo wis saksa lagi. Iya iso niki ya doan pengantin mana ngambil wadon. Nggih wis. Muga-muga diparingi jaya. Mboten krasa napa-napa. Ya paling enak kan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kumuk sronto. Ayo. Pote-pote dikecokan kuntul. Wai. Temang ngebrutuk tolong itu sepuluh. Allahumma putar pati. Buntir jelek beces. Udah jelek remes. Ampun baca bapak mesin. Lu cukup pak, itu gue lelap. Ajo arak-arakan entar, undang kumpulan penjaringan, jaga keris. Yowes, ayo penjaga, cepetan penjaga. Pas arak-arakan kau. Jam telu. Wong tumbek berjidan tekan yang diberkosan. Rolasan langsung kok mlabot gak iso. Dia lho pelecet tontonan lagi. Golek-golek apa jenoko? buru kene iki buru buka. Wajah-wajah buru boka. Bukan ais parah iki. Masya Allah, padahal untuk biayum ya. Maten-maten urip ning Susu jenoko. Kene pentas kali.
Masalah. Unjange mau telat. Masalah. Ini sing pas kacung kono, ngetat tempe. Wis laper kok kan mau kon ngundang paling Laper nak kon jae wong sing jadi wong wis lakon nang pasar. Asar. Iya, sepeda banget dia ngomong ana ya undang-undangannya pira. Kan juragan kang jae. Juragan kang jae. Ya, dari juragan. Keren juragan kae. Iya, juragan wis. Foto pandane. Ini ndok. Ya peras kudu cukup, beras cukup. Iya. Terang-terang. 1 juta itu nyumbang. 1 juta nyumbang. Ini sing lebih ajaran. Ya lebih dong. Wow. Bisa kelalen. Wis disekelale. Wis kang lanang iki macem. Tuh lagi anjlu wis ya. Sesean. Yaho. Ya. GPU. Iya. Jadi 1 juta ngundang, beras kudu cukup, oleh dicoba. Ya oleh. Pompong durung kejadian, isin njaluk dicoba culau. Ajong cocok engko dibayar. Ya wis. Isin njaluk lagu-lagu daerah Banyuwangi. Hasil lagi. Aja kuwatir dilalap kok. Ngendiyo lagu dilalap. Ajake ben ana kang dawa. Wes ajake coba jorong. Oh, kayak kejar bohonge. Kan dia ana waktu kali kayak cekak. Iki bagian apa? Hah? Lebih. Masa lebih resho.
nang hujan ku lemas. Please. Sing ana penarike. Mari ke biar aja kok. Hah? Mari ke biar. Oh biar burung cacak ya. Apa saiki sampean golatan meneh sing Jadi ku lek tontonan malih. Masya Allah kecewa iki nawi apik. Romo kan? Dia langsung lambang mawon. Ngobrol iki kok mrene aja kok. Masa pecek goblok. Gejret. Pecek ayam alas. Ayam malah. Itu tak kayak potongan kayak. Guys. Alah, iki pare penting kota ya. Aduh pecek ampungan kok yo kejikan. Iki pecek ayam alas. Jadi arane akeh. Ya ki terus ki piye panjenengan kok sampean ki go penting. Ketan kecil nggih. Kula jan tonton ampun mboten angsal. Terus Rantur waktune pun telas. oh, Timbangane kula wangsul. ya. Kecewa kali putu kula beto sawung. Ajeng makan tajenan. Ora kajian ngono. Mungkin di kula tarungan kampung di kang kalaman ajeng kula potong kanggo sepasare pengantin. Ya ora sing tuku ilok pecek wis. Lebih-lebih iki peceke keceng. Terus musuhe to iki panjenengan apa? Hah? Musuhe. Oh, setok ring online. Kalau suruh cewek Ya wis aja panjenengan aja susu. monggo wis. Keblak, keblak. Kokro. Oleh mau seperti koran. Apa dari kayak panjenengan? Tahu kepaten. Apa sih yang tuwe? Anjing kan ora kena. Gimana susu kayak panjenengan? Biasa, Kesimpulan gitu. Oh, biasa malam luput juga. wis. Wis picike kaya pecek abon. Kang duwe kancing ora kena. Wis panjenengan susui. Ya. Iki saiki kok teko kamar ini. Pecek langsung tajeno. Kang dikangkal langsung dipotong kanggo sepasare pengantin. Ojo kate julakan tarung sepisan yang kalah langsung dipilih. Angkat sana. Kokro. Mau bakal terasa
Organisasi. Pertarungan sing iso depak. Jadi sing kanggo gialak keset. Wes kok langsung dulu aja apa ya? Aduh, wes aja ada dukutai asal lawe. Yang deh sami-sami nang salah luput sedolong yang sepuluh.